Tembung ilir-ilir iku tegese tangi. Ilir iku dudu mung tangi saka turu jasad, nanging tangi saka turune roh. Roh manungsa kerep kasandung ing petenging nafsu padange jagat, kepincut marang donya kang mung sawang sinawang. Ilir-ilir iku ramung tembang nanging dawuh alus saka alam gaib supaya jiwa eling marang asal usule saka Allah lan bakal bali marang Allah. Minallahi wa ilaihi rajiun. Tandure wis sumilir. Tandur iku wiji rasa ilahi kang ditandur ing jero ati. Nalika angin hidayah wis sumilir, wiji mau wiwit obah, ngrasakake panggilan. Iki tandha yen ati wis kabuka, wis kena sentuhan nafahatul kudus, hembusan suci saka Gusti. Tak ijo raya-raya, ijo iku warna urip lan ora garing maneh. Wong kang wis krasa iki ora gampang kagodha donya, amarga rasa sejati wis ketemu. Tak sengguh temanten anyar. Temanten anyar iku pralambang manunggaling rasa kawula lan Gusti. Nalika ati wis resik, roh krasa disambut kaya penganten nembe sowan marang sing ditresnani. Iki rasa mahabbah, katresnan sejati marang Allah kang ora bisa diucapake mung bisa dirasakake.